Jadi suatu ketika makalah sing nomor 14 niku den critakake enek bocah lanang senengane golek ilmu ngalor ngidul ngetan ngulon. Pokoknya di pencarian ilmu niku non-dindi. Guru-guru non-di goleki kabeh. Mulai guru sampai Banten ya. Guru sampai Pucuk Banyuwangi. Pokoknya kabeh digoleki. Ora kur trimo nok daratan tanah Jawa tok. Pokoknya kasarane iki pokoknya enek cah lanang senengane golek ilmu. Padha mek Mas Umam. Senengane golek ilmu ae to. Akhire berita niki krungu kalih nabine Bani Israil. Akhirnya pemuda iki mang ditimbali kalih nabine Bani Israil, celukno bocah lanang kuwi sing senengane golek ilmu. Faqala mongko ngendika sapa Nabi alaihi salam lahu maring rajul ai lidzalika rajulu tegese maring mengkono-mengkono wong lanang ya fatahe cah nom. Ini setuhune ingsun aiduka iku mituturi ingsun ka ing sira. Cah nom, kowe gak usah golek ilmu nang ndi, gak usah adoh-adoh golek ilmu sampai anak bojone mbok lalekno, sampai hak-hake tangga mbok lalekno. Akhire piye? Aiduka iku mituturi, aku tak kei pitutur awakmu. Bisalasin khisolin kelawan telu pira-pira perkara. Fiha iku ing dalem salas ilmun utawi ilmune awalina wong-wong awal kabeh wal akhirina lan wong-wong akhir kabeh. Awakmu golek ilmu nok ndi ae. Niki terkumpul dalam 3 hal. Dawuh nabine Bani Israil naku wau kados ngoten niku. Kowe tak kandhani ya cah nom kowe gak usah golek ilmu non dindi. Artinya golek ilmu penting tapi ojo sampai setiap hari dia golek ilmu tok. Lah iki tak kei 3 perkara, ilmune mulai wong-wong biyen ya ilmune mulai somben wong-wong sing akhir. Ayyakfika tegese nyukupi ka ing sira dalika apa mengkono-mengkono 3. Apa ilmune sing nomor 1? Khafillaha wadiya sira Allah ing Allah fisirri ing dalem samar wa alaniyati lan tegese wa alaniyati lan ing dalem ngedeng. Ai fil hali tegese ing ai fi halil khafai ing dalem tegese ing dalem tingkah samar anin nasi saking menungso. Wa fi hali dhuhuri lan ing dalem tingkah ngedeng indahum ana ing ngersane menungso. Nah, iki lho nggih. Nomor 1 dawuhe nabine wong Bani Israil niku nek pingin awakmu golek ilmu nok endi ae guru apa ae mesti sing ditanamkan pertama kali adalah takut kepada Allah. Artinya takwa. Oh, gitu. Makanya wong niku nek takwa niku artinya apa toh? Menjalankan perintah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du ya Fattah ya Alim. Ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Allahumma ta'ala ya futuhal arifin bi hikmatika wa ansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali baitihi kitab syarih. Sedaya guru-guru kita, tiang semua kita, keluarga kita, para ulama dan kaum muslimin. Syauhlana al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dalu punika kita sedaya tasih dipun paringi pun takdir kalian Allah sakit nglampahi rutinitas kita sedaya kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang dipun ageni umatipun lan berhak nampi syafaatipun. Syafaat wonten ing alam dunya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 75. Wal maqalatur rabi'ata asyarata utawi maqalah kang kaping 14. Ruya iku den critakake ana rajulan apa setuhune wong lanang mimbani Israila saking kaum Bani Israil. Kharaja iku metu sapa rajul ila talabil ilmi marang guru ilmu. Fabalagha mongko tumeka dalika apa mengkono metu luru ilmu nabiyahum ing nabiyine Nabi Israil alaihi salam. Faba'asa mongko ngutus sapa nabi ilahi maring rajul fa'atahu mongko sowan sapa rajul ing nabi alaihi salam. Jadi suatu ketika makalah sing nomor 14 niku den critakake enek bocah lanang senengane golek ilmu ngalor ngidul ngetan ngulon. Pokoke de pencarian ilmu niku nang ndi-ndi. Guru-guru nang ndi goleki kabeh. Mulai guru sampai Banten ya. Guru sampai Pucuk Banyuwangi, pokoknya kabeh digoleki. Ora kur trimo nok daratan tanah Jawa tok. Pokoknya kasarane iki pokoknya enek cah lanang senengane golek ilmu. Padha mek Mas Umam. Senengane golek ilmu ae to. Akhire berita niki krungu kalih nabine Bani Israil. Akhirnya pemuda iki mang ditimbali kalih nabine Bani Israil celukno bocah lanang kuwi sing senengane golek ilmu. Faqala mongko ngendika sapa Nabi alaihi salam lahu maring rajul ai lidzalika rajulu tegese maring mengkono-mengkono wong lanang ya fatahe cah nom. Ini setuhune ingsun aiduka iku mituturi ingsun ka ing sira. Cah nom, kowe gak usah golek ilmu nang ndi-ndi. Gak usah adoh-adoh golek ilmu sampai anak bojone mbok lalekno, sampai hak-hake tangga mbok lalekno. Akhire piye? Aiduka iku mituturi, aku tak kei pitutur awakmu. Bisalasin khisolin kelawan telu pira-pira perkara. Fiha iku ing dalem salas ilmun utawi ilmune awalina wong-wong awal kabeh wal akhirina lan wong-wong akhir kabeh. Awakmu golek ilmu nok ndi ae niki terkumpul dalam 3 hal. Dawe nabine Bani Israil naku wau kados ngoten niku. Kowe tak kandhani ya cah nom kowe gak usah golek ilmu non dindi. Artinya golek ilmu penting tapi ojo sampai setiap hari dia golek ilmu tok. Lah iki tak kei 3 perkara, ilmune mulai wong-wong biyen ya ilmune mulai sok mben wong-wong sing
akhir. Ayyakfika tegese nyukupi ka ing sira dalika apa mengkono-mengkono telu. Apa ilmune sing nomor 1 khafillaha wadiya sira Allah ing Allah fisirri ing dalem samar wa alaniyati lan tegese wa alaniyati lan ing dalem ngedeng. Ai fil hali tegese ing ai fi halil khafai ing dalem tegese ing dalem tingkah samar anin nasi saking menungso. Wa fi hali dhuhuri lan ing dalem tingkah ngedeng indahum ana ing ngersane menungso. Nah iki lho nggih. Nomor 1 dawuhe nabine wong Bani Israil niku nek pingin awakem golek ilmu nok endi ae guru apa ae mesti sing ditanamkan pertama kali adalah takut kepada Allah. Artinya takwa. Tuh gitu. Makanya wong niku nek takwa niku takwai artinya apa toh? Menjalankan perintah, menjauhi segala larangan. Nuwun sewu. Kula jenengan sedaya urip nang donya niki tindak tanduke awake dhewe niku semuanya ada saksi. Semuanya bakal dikenai pertanggungjawaban, dikenai persaksian. Termasuk saksine Gusti Allah niku ada 7. Ya toh? Misalnya kau sampai nang donya kelakuane model piye ae. Makanya setunggaling cerita enten teng pengadilan Gusti Allah niku enek wong ya toh niku diadili kali Gusti Allah. Kowe tau nyolong ta kowe? Gak Gusti, aku ora tau nyolong wong aku guru ngaji kok nyolong. Aku guru kok nyolong. Aku wong ketua RT kok nyolong. Kasarane kaya ngono. Akhirnya kali Gusti Allah ora percaya, sok ben tak bakal tak tekakno 7 saksi. Ya, menungso niku sok ben duweni 7 saksi. Yang pertama apa? Yaiku makan, tempat sing sampean nggoni ngaji ngeten iki, tempat sing sampean nggoni maksiat misale, sing sampean gawe apik-apik niku semuanya akan menjadi saksi. Ya. Yauma idzin tuhaddisu akhbaruha. Ya toh? Terus al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Somben niku lambe ditutup. Ya. Termasuk yang kedua apa? Saksine kula jenengan sedaya iku zaman, waktu. Somben waktune ngger malem Selasa kok budal ngaji. Nok kono ya nggih Gusti niki bocah cah iki ngger malem Selasa budal ngaji, masih ata gremes-gremes ya budal. Masih ata awake pegel ya budal. Loh, ya toh. Terus termasuk saksi awake dhewe yang nomor 3 yaiku lisan. Mulut niki sampeyan ditakoki dhisik. Pertama kali sing ditakoki cangkem. Mas Umam kowe tau mek apa nok alam donya? Aku guru ngaji Gusti. Gusti apa rada ora percaya, mosok tenan kok guru ngaji kok ngene, goleki tenan. Oh, ternyata iya ger jam 4 budal nang masjid. Ger mulai bar maghrib. Bar maghrib kadang nenek cah ngaji sek ngulang. Oh, berarti ya bener-bener guru. Oh, makane ya panggonane ya dadi saksi. Pertama sing ditakoki adalah mulute dhisik. Wis nggih, termasuk sing dadi saksi kula jenengan sedaya wa a'dhaun, termasuk anggota tubuh. Lho, anggota tubuh awake dhewe iki sampeyan dadi saksi. Sikil ya iso ngomong, aku bendina digawe budal ngaji. Aku bendina digawe budal jamaah. Aku bendina digawe budal karaoke. Wis sampeyan ya ngomong karepe dhewe. Ya, aku bendina dijak mergawe sing ra tepat. Oh. Ngono kuwi lho. Tangan ya ngono. Aku iki digawe ndelok perindapan misale. Pengen ndelok wong India buka ngetik wong India. Pengen ndelok wong di Pakistan ya ndelok wong Pakistan. Tulis Pakistan ngono. Lah wis sampeyan driji-driji tangan apa kabeh niku anggota tubuh awake dhewe niku padha ngaku dhewe-dhewe. Sampeyan ora iso apa orang ora iso ngeles cara kasarane wong ora iso
Guys, termasuk saksi-saksi yang selanjutnya adalah malaikatul katibin, yaitu malaikat-malaikat sing bagian ngatet amal kesaenan elek apike kula jenengan sedaya, yaiku rupane sapa? Raqib mbek atid. Termasuk sing selanjutnya adalah diwanun, yaitu buku catatan. Ingkang terakhir sumben sing bakal ngadili kula jenengan sedaya Gusti Allah. Wis pok-pokan kuwi. Nek pengadilan saiki ya toh. Nah, kejaksaan saiki kan luar biasa toh, nggih Pak sapa Burhanuddin ya toh. Kuwi kan luar biasa toh kejaksaan sakniki kuwi. Mosok ora ngikuti cah-cah nom-nom kok iso piye toh perkembangan politik Indonesia kok ora di pun nggih niku adalah saksi-saksi kula jenengan sumben ketika no alam akhirat. Makanya awake dhewe siji dawuh guru-guru mulai awalin wal akhirin, mulai dari ulama-ulama terdahulu sampai ulama-ulama yang akan datang niku mesti ilmu yang pertama adalah takwa kepada Allah, wedi teng Gusti Allah. Wong niku nek wis wedi ya nyuwun sewu, wong niku nek wis wedi mbek Gusti Allah niku ya ape nglakoni maksiat wedi tenan ya, ape gak salat subuh ya wedi tenan niku nek wong wedi Gusti Allah. Tapi nek ora wedi ya ora, tunggale sampean lah mergawe nek diawasi bose niku lak swergep lho nggih to, mergawe kok diawasi mandore mek popo ndahno kaya mek popo sriwat ngono kuwi nek wong padahal sing masih ya padha wonge. Lah awake dhewe padahal setiap hari setiap detik niku diwasi kalih Gusti Allah. Oh gitu. Niku adalah nomor siji ilmune para ulama-ulama terdahulu adalah khafillah fisirri wa alaniyah. Awake dhewe kudu duwe rasa wedi teng Gusti Allah dalam hal samar, artine nek ora enek wong-wong utawa dalam hal ngedeng banyak orang. Oh, makanya bolak-balik tak cerita sampean kabeh wayahe salat nek jamaah takbire dimandes-mandes Allahu Akbar sampai ngono. Pemane diwasi kalau calon maratuwane. Enak-enak nek salat. Kuwi nek enek wong, delalah nek salat nek kamar dhewe. Lah patas tetepan ya toh. Langsung serikal bar. Nah, kuwi bedane ngoten nggih. Takwa nek Gusti Allah niku kudu ditanamkan dalam diri kula jenengan sedaya nggih. Karena modal utama kula jenengan sedaya sok ben niku adalah takwa nggih. Innallaha yang turu ila ajsamikum. Gusti Allah niku ora ndelok rai-raine kula jenengan sekabeh. Ora ndelok tek ganteng, ora ndelok tek ayu, elek ora. Tapi sing didelok Gusti Allah sok ben kuno atine awake dhewe enek seberkas takwa dan iman napa mboten. Wis kur ngono tok jane wong kuwi. Wis nomor kalih wa amsik lan ngekero sira lisanaka ing lisan ira an khalqi saking makhluk la tadkuruhum aja ngundha sira ing menungso illa bi khairin angin kelawan bagus. Kama kaya barang koru ngendika sapa ulama man sapa wonge gur bala ngoyai sapa man annasa ing menungso nakhalluhu mongkong ngoyai sapa nas ing menungso. Wis ilmu yang kedua sampean no dia golek ilmu yang kedua sing nomor kalih kudu njaga lisan. Ini penting iki lisan. Makanya teng kitab Munjiat nggih. Kitab Munjiat niki kitabe karyane Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat Semarang sing sampean Fatihai biasa ngriwayah rutinan kuwi Mbah Soleh Darat Semarang, ora Mbah Soleh Darat, ora Mbah Soleh Celangap ora. Mbah Soleh Celangap uga kuwi. Mbah Soleh Darat Semarang niku nggade kitab Munjiat ya. Niki nerangno mukhtasore kitab Ihya Ulumuddin. Niki diterangno termasuk bahayane cangkem. Kuwi enek 20.
20. Termasuk sing nomor 1 yaiku teng mriki diterangno ngani ngoyo marang wong liya. Artinya dengan perkataan-perkataan sing gak penak. Sampean nyemoni lah cara kasarane, nyemoni ya enek. Niku mbok nomor piro tapi. Termasuk sampean ngelem wong kuwi juga termasuk afate lisan. Bahayane lisan ku termasuk sampean ngelem masuk maneh gak usah bocah kok pinter ngene. Urung duwe bojo nek subuh ya kok wis disiki, wis adzan, wis pujian. Meh dene yo tak pek mantu. Misale roh to, kelase Mas Mami kaya ngono kuwi lho. Nah, muji wong niku gak oleh. Artine teng niki termasuk membawa afat. Nggawa bahaya. Bahayane wong muji wong niku ada 6. Sing 4 terhadap dirinya sendiri, sing loro terhadap wong sing dipuji. Jadi sampean aja gampang muji wong. Pemeneh muji cah wedok sing urung karuan dadi bojone. Kamu bagaikan ngono kuwi lah pokoke. Wis tidak ada seorang yang lebih tulus dari kamu misale. Ra ngandel aku. Nah, gitu. Kuwi aja sampe nggih. Lesan niku sangat bahaya nggih. Lesan niku penting banget. Ya toh. Lesan wis to. Pokoke salamatul insani fi hifdzil lisan. Keselamatan manusia niku terletak terhadap kepada menjaga omongane. Omongane nek sengak ya disengaki. Nggih to. Nyuwun sewu. Wong niku bolak-balik tak critani to nggih. Sampeyan dijotos wong. Seminggu paling suwe wis mari. Tapi sampeyan dilokno wong ping pisan. Kere kowe. Ra duwe apa-apa kok. Lah, masih yo bertahun-tahun, masih yo wis lali, kadang wonge wis mati ndah lho sek. Eling. Lho kuwi lho bahayane lisan. Makanya juga gampang-gampang alok wong wis kadung tersimpan di memori yang paling dalam. Piye? Lho, gitu. Makanya omongan niku bahaya. Lebih baik nek gak iso jaga omongane luwih apik meneng. Ngono lho, kaya trio meneng ae, ora roh kaya ora mau meneng ae. Pun nggih, afate lisan, bahayane lisan iki kados ngoten niku wau. Nggih, selamatane wong niku tergantung lisane. Lisan niku lak ora enek tulange to nggih. Tapi sekali awake dhewe kepleset, kuwi bahaya nih. Runtutane akeh. Hati-hati tenan masalah lisan. Ya, juga gampang termasuk ojo nok kene ojo nyatu wong la tadkuruhum illa bi khair. Ojo sampai sampean nyacat wong ngelo wong illa bi khairin kecuali tanpa angin kelawan bagus. Sampean ngelokno wong kok kelakuane kaya ngono. Lah biasane wong niku nek wis kadung ngomong ya biasane katut. Makanya wong Jawa ngarani wong ngalok bakal wis jelas kuwi. Sampeyan titeni dhewe lah. Wis jelas niku wong ngalok tetep melok. Cah kok karaokean ae, dilalah dijak karaokean pisan. Lah kok ya jebule penak ya. Nah, ngono kuwi lho. Akhire kan ngono kuwi. Nah, nggih. Termasuk nyuwun sewu. Ada 3 orang sing somben bolak-balik tak sampai nonton sampean. 3 orang sing ora bakal dijak jengkeran kalih Gusti Allah. Ya, termasuk sing wong tua sing gak pernah merhatikan hak-hake anak. Sing nomor loro, anak sing gak pernah merhatekno hak-hake wong tua. Ya, jadi ora kok sing anak durhaka tok. Wong tua ya enek sing wong tua sing durhaka. Aja kok seketak-seketak bocah durhaka kowe. Tapi ya kudu didelok wong tua iki wong tua sing durhaka tenan to gak? Apa masalah pendidikan sudah tercukupi? Masalah finansial apa wis dicukupi? Masalah akidah apa wis dicukupi? Lho kuwi jenenge hak-hak. Hak sesuatu sing harus
dipenuhi, kuwi jenenge hak. Nek kewajiban sesuatu yang harus dikerjakan. Ngono lho bedane nggih. Nomor siji, nek enek anak ora durhaka kepada orang tuane, artinya tidak memenuhi hak-hak wong tua. Nomor kali, nek enek wong tua gak memenuhi hak-hak anak. Sing nomor telu, kok enek wong senengane nyacat panganan, utawa nek enek wong dikei sesuatu tapi dia tidak berterima kasih. Contohnya nek enek bancaan, ya toh, dikei jangan rawon, daging ekor sak peringgil-peringgil mbok lokno iki yo kelase Mas Dikru kok rawone sak peringgil-peringgil ki piye. Utawa nek wong wedok biasane. Nah iki kok kelase bulurah kok bancaane kur momoh tempe tok. Lho, ngono lho. Didelok segone kok ya pero pisan iki. Nah, kuwi wong kok sing senengane dikei nikmat kali wong tapi dia tidak bersyukur, tambah dhek nyelo wong, tambah dhek menyela makanan dan lain sebagainya. Nah, bahaya. Makanya nyuwun sewu nggih, wonten setunggalipun dawuh sampean niki nek maem dahar kuwi kudu mbok hati-hati tenan. Artine ngeten, sama nek imbuh ya kudu tanggung jawab entek. Nek cara sego iki iso ngomong, kowe kebangetan lele, Kangkang. Aku iki lho mulai dincepno, kuwi wis lara kabeh awakku. Mari ngono kadang sek kenek hama, dipupuk, bar ngono disemprot, bar disemprot wayahe panen didos, dibloweri, mari ngono aku digaringno. Kuwi ya panas-panas. Mari ngono bar digaringno aku diselep. Bar diselep ora kok diselep tok, langsung bar ngono dikum, didang. Sampai panas, sampai mateng, sampai dadi segong. Lah kowe kok karek mangan tok kowe lho kok ora mbok entekno. Nek misale sego kados ngoten niku iso apa jenenge iso sambat iki kados ngoten niku. Kebangetan. Aku ki lho mulai dari awal wis nyepak kanggo awakmu. Nah, tapi kowe nek mangan kok tambah mbok siyak-siyakno. Kebangetan. Wong iki kebangetan. Lho nggih ta. Nah, terus ngoten niku lah nggih, niku afate lisani seperti itu. Anggae kula jenengan sedaya kudu hati-hati dalam hal menjaga lisan, nggih. Lisan niku sangat bahayani. Sekali kepleset, bahayane luar biasa. Sekali sampean dilokno wong kok nggetemno atine sampai kapanpun mesti eling. Nah, kadang wong niku ya tiba seminggu rong minggu mari, tapi nek kadung diantem jengkerane wong, kowe iki bocah kok model kaya ngene. Nah, sekali diantem kali wong cah kaya awakmu gak pantes sesandingan karo aku. Misalnya kok enek cah wedok ngomong kaya ngono, kait somben jenengan duwe bojo duwe anak putu ya mbok eling, cah kae lho. Sampai nek sampean wis sukses mbok blayeri nang ngarep pemain mbok Innova Reborn ngono ya to. Iki lho aku sing biyen tau mbok tolak mentah-mentah, kasarane kan ngono. Nah, kuwi jenenge menjaga lisan kados ngoten nggih. Pun sing terakhir. Pun nggih. Jadi ada 3 perkara, sing nomor 1 awake dhewe kali Gusti Allah harus selalu bertakwa. Fisirri wa alani, di dalam kesamaran gak enek wong utawa di tingkah sing ngedeng. Yang nomor 2 adalah menjaga lisan. Ojo sampai nyelo makhluk Gusti Allah, termasuk apa jenenge hewan sampean celo. Asu iki kok. Lah jenenge asu kok mbok lono asu pisan. Celeng tenan iki. Dus wire kok. Nah, apa-apa kamuse hewan-hewan ini padha nok cangkeme dhewe ya. Pokoke salah sandi ya pokoke kesaut wedhus mbah apa kabeh metu ya. Nah, pun ya ampun ngantos nyelo makhluk Gusti Allah illa bi khairin angin kelawan sing apik.
dikandakno sing apik-apike. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Wangdur lan ningalono sira khubzaka ing roti ira alladzi kang takuluhu mangan sirahu ing roti hatta yakunu sehingga ana apa roti aidalikal khubsi tegese mengkono-mengkono roti minal halali iku saking halal. Fahina idin mongko ing dalem nalikane iki halal takulu mangan sirahu ing roti wa illa lan lamun ora mengkono wa illa lan lamun ora mengkono fala mongko aja mangan fala mongko aja takuluhu mangan sira ing roti. Sing nomor 3 ilmune ulama semuanya niku sing nomor 3 mesti membahas tentang barang halal. Dawuh Gusti Allah niku semuanya pun jelas. Nek halal ya halal, nek haram ya haram, nek wajib wajib, nek sunah sunah, nek mubah mubah. Semuanya niku wis enek dewe-dewe. Kadang wong saiki niku diwolak-walik. Digolek-golekno menge ora halal dadi halal. Contone kaya apa? Perbankan ngono kuwi to nggih. Perbankan jirene ya iki yo uang tugas iki. Artinya uang upah ngateti. Ya mbuh lah. Ada sing ngarani perbankan kados ngoten niku ya enek sing ngarani oleh, enek sing ngarani ora oleh, tergantung masing-masing. Ya wis, nek sampean pingin sing sae, lah ngoten-ngoten niku kan tasik apa jenenge? Apa dereng jelas to nggih. Artine enek sing ngarani oleh, enek sing ngarani ora oleh. Lah mending nek iso ya golek sing liyane ngoten nggih. Pun nggih. Ndi mang. Fahina idin mongko ing dalem nalikane iku halal takulu mongko mangan sira hu ing roti wa ilalan lamun ora mengkono fala takulu mongko aja mangan sira ing roti. Famtanaa mongko nyegah alfata sapa wong nom anil khuruji saking metu ila baladin maring negara akhara kang liya litolabil ilmi krana luru ilmu. Akhire cah lanang iki mang dicegah kalih nabine Bani Israil wis le kowe ora usah golek ilmu nang ndi ya. Ilmune para ulama niku terkumpul mesti nang ndi ae ulama-ulama niku dawuh 3 perkara. Siji kon takwa, nomor 2 njaga lisan, sing nomor 3 mangan barang sing halal. Makanya sampeyan nek ngaos wasiatul Mustafa, hal pertama kali wasiatnya Kanjeng Nabi terhadap Sayyidina Ali niku adalah tentang babakan makanan halal. Karena napa? Barang sing wis didahar, barang sing wis klebu nok awake ngeten iki dadi daging. Kok nek wis dadi daging niku kadang awake dhewe niku makane nggih kenapa awake dhewe niki ketika melaksanakan keistiqomahan niku sering gak istiqomah. Ketika awake dhewe nglakoni kebaikan kadang niku awake dhewe mbenggal. Lagi nglakoni sholat jamaah 3 dina wis aras-arasan. Lagi ngaji pirang pertemuan wis aras-arasan ora budal. Yang patut dipertanyakan itu ada 2 hal. Sing pertama, awake dhewe niki dahare dari barang sing apa? Nek dari barang halal insyaallah ngaji terus. Insya Allah jamaah terus. Tapi nek darah kita, daging kita kemasukan barang-barang sing subhat, barang-barang sing halal. Barang halal mbek haram ngoten kan tidak bisa campur, ora iso dadi siji. Ha piye, Mas? Kalau pelat langsung ngono ya modele ya. Ya, antara barang halal mbek haram itu gak iso didadi siji. Makanya kadang wong niku dijak ngaji alas-alasan. Awake dhewe dijak ngaji kok kadang budal kok aras-arasan, perlu ditanyakan pada diri kita. Apa tenan cah aku nek nyambut gawe iki wis bener-bener tenan toro. Aku nek mangani anak bojoku wis bener-bener toro. Apa duit sing tak peroleh iki duit sing halal tenan, apa sing halom kuwi mang kudu diperhatikan. Yang nomor 2,
dua hal yang menyebabkan kita niki ketika melaksanakan kebaikan itu sering benggal, artinya kadang nggak berhasil. Yang pertama kita lihat dari makanannya, dari halal apa haram. Yang kedua, sing nomor loro kilo sing sering terjadi kepada awake dhewe, apakah awake dhewe niki tahu ngrasa awake dhewe niki pernah membuat kecewa seseorang dengan kelakuannya awake dhewe. Artinya sampean tahu nglarani wong to ora? Nek tahu nglarani wong sampean dijak berbuat apik ya angel. Sampean pe dikongkon jamaah ya angel, dikongkon istiqomah ngaji ya abot. Nah, dua hal niki nggih. Dua hal niku sing penting. Artinya napa? Dua hal sing pertama, makanan halal niku hubungannya kali Gusti Allah. Awake dhewe batiniahe mbek Gusti Allah. Nek awake dhewe tau nglarani wong kuwi hubungannya kali antar sesama manusia. Lho ngoten nggih wis jangkep niku. Iku dawuh-dawuhe para ulama. Jadi termasuk kados ngoten niku wau nggih, minal halal kula jenengan sedaya kudu berusaha golek barang halal. Makanya rezeki niku terai tenan, rezeki niku min haitsu la yahtasib. Kula nembe mawon diceritani kalih tiyang jirine wong iki ya sugih, wonge ya pegawe. Suatu ketika kondo ceritane ya tenan, orang duwe duit blas, no ATM-e ra enek duwike isine blas. Sing dinduweni kur duit 100.000, anake loro, sek cilik-cilik, sing siji lagi kelas 1, sing siji lagi umur 3 tahun, 4 tahun. Cara bocah ini banter-bantere jajan. Dan delalah pas dinten niku dia tidak nyekel duit blas kecuali kur karek 100.000. Nah, jenenge wong ya mesti jenenge wong niku, makanya setan niku menakut-nakuti orang niku dengan dua, siji dengan kefakiran, ya. Setan niku nek nggodha wong iki siji ditakut-takuti dengan kefakiran. Engko nek melarat piye we? Nyambut gawe sing elek ndah, duit-duit halom-halom ndah ora apa-apa. Engko nek melarat awakmu ben gak di apa nek melarat ku awakmu dinyek wong, nek sugih kan ora. Lah kuwi setan. Lho nggih to nggih. Akhire tenan tiyang niki mang kondono bojone wis to, Dik. Ya rek awakmu wis to insyaallah ki engko oleh kiriman. Delalah nyuwun sewu. Iki ceritane yo tenan, jere tak takon mosok tenan to ora iki? Iya tenan, hak wawahi. Delalah tiyang niku gang sedilu oleh undangan nok bali desa dikongkon njupuk BLT. Mesti nenek secara nalar wong niki gak ngarah oleh. Wong ya pegawe, ya wis gajine UMR, omahe ya wis apik. Lah kok delalah oleh BLT. Akhirnya ya dijupuk tetepan, wong dikei kok dhek. Ya, akhirnya ya dijupuk. Akhirnya jere oleh 1.500.000 dina iku. Rezeki iki kados ngoten niku. Makanya awake dhewe kudu ikhtiar, sing nomor kali kudu ndonga dhisik lagi ikhtiar wis jelas kuwi nggih. Insyaallah kula jenengan sedaya diparingi gampang rezekine. Wis ngoten ae, rasa akeh-akeh, sing penting ngajine kados ngoten niku sesuk diterusno malih. Nggih. Wis intine niku awake dhewe kedah takwa dumateng Gusti Allah nggih. Nomor kali njaga lisan, sing nomor 3 njaga awake dhewe saking barang haram. Makanya dewingi pas fatayatan muslimatan niku kula terangno awake dhewe niki kali Gusti Allah ditempleki dua hal. Siji rohani, sing nomor loro jasmani. Lah sing sering awake dhewe niki ngopeni jasmani. Rohani nih gak tahu diopeni. Nek loro awake dhewe ngeluh mesti sing ditambani jasmanine dhisik. Sirahku ngeluh cah tak tukok apa? Bodrek. Tukok apa neh? Halo, kok ya apal kabeh trio masa ya sirahe ngeluh terus kok sampai apal kabeh. Nah.
nama-nama obat, cara obat KBC nama-nama obat itu ya. Loh. Tapi kenapa awake dhewe tidak pernah tanya hatinya awake dhewe kok gak tahu tenang? Penyakit hatinya awake dhewe kok tidak pernah tenang iki kenapa? Iki kok ora tau mbok takoki. Padahal niku ya penyakit. Loh. Dewi ini kula terangno kados ngoten niku. Jadi ada 5 penyakit, 5 tombone ati sing wis disairno niku lho nggih. Nah, miturut Abdullah Al-Attaqi ya. Dewi ada 5 obat termasuk kumpul kalih ngeten iki majlisul ilmi ya majelis wong-wong saleh. Wong saleh niku lak disawang tok wis ngadem ati. Tapi nek masih sampean kok ora tambah adem atine, tambah kudu muring-muring mana masih trio nah kita mendengkel wong ya. Nek wong soleh-soleh ya. Ya. Yo kados ngoten niku contone kados ngoten. Nggih termasuk kumpul mbek wong soleh. Wa qiraatul Quran, maca Quran, ya toh. Maca WhatsApp sing akeh tambahan Qur'ane ora tambah diopeni, WhatsApp tambah diempeng. Makanya ulama biyen niku wis ngkai dalan nek malam Jumat dikongkon yasinan. Ngerti nek wong Jawa niku kon maca Qur'an gradul-gradul, makanya nek malam Jumat dijak bareng-bareng yasinan. Lah yasinan kuwi ya kudu nggawa buku Yasin ora kur cangkeme tok. Ya toh, cangkem tok ya oleh ning nek yasinan yo nek iso buka ya Yasin. Mari wong saiki ora budal yasinan golek nggon slenden waya yasinan turu. Waya jaminane metu melek. Waya kon maca Yasin apa lambene kon angap-angap ora mangap nambah minggem. Wayahe jaminane metu walwel. Kuwi lho bahayane wong kuwi. Lho. Makanya ulama-ulama terdahulu itu ngongkon nek setiap malam Jumat awake dhewe dikongkon Yasin. Wis ngono ae ora usah kakeh benjing diterusno malih. Wal maqalatul khamisatu asyarata wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Bon nggih wonten apa barokah pun Pak RT Darto ya. Ya muga-muga nek YouTube dadi ya nek bocacan duwe acara ya kudu langsung didatu. Ngoten nggih ora dipek dhewe ngono lah artine ya ngaji ya dienggo bareng-bareng nggih. Pun ngoten mawon kita dongaken mugi-mugi Bapak Indarto ya iki kajete Pak RT to nggih. Muga-muga tansah dipun paringi kelancaran, dipun paringi rezeki kathah halal barokah, dipun paringi kesehatan, dipun paringi kelancaran mulai awal ngantos saterusipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa liwalidayya amin. Untuk Ansor mulai tanggal 31 sampai tanggal 2 wonten kegiatan datang